Pratamtama dasiyaga kanthi kepang kang nanggo sumebyak mangambak-ambak kadya angin garuda jebedul saka ing sasana satya kembar sekawan bagus wong sing Barajojo ingkang minangka duta agung saking talatah negari ya sak negari Tulkiseta pujangganipun sang Prabu Palindra nalika semana kenya ngemban ngembun dawuh ingkang araga kawasan mider adi jerangkungan tumampaira satus kawan sahabat tak manu sakti gak tumulih singgrot tumulih kanan singgrot tumulih kiri lewat gua kang jero kawasan peteng dadat laliwan kantan ana sunaring trenggone ingkang gumanjur ya loh Trisula dumateng singkang Ponto Indriya ngekes agunging tias pepinto marang pangayoning jagat Antra Sasmita pinalah hayem tetep doning nala duning lair tata lan wadine ngeneng cepeng gandengi pangesti marang puspaning jagat mawon nalika semono bedol saking negari Tulkiseta punika kawinastan Begawan Cundarasa yang sepuh wis luhuring budi tan kendhat kenya tansah manekur manegen marang panguwasane Gusti ingkang minangka kemban rejekane ingkang katon kenya tansah anubali budalik para senawati ya sang senawati manggalaning yudha minangka agul-aguling para prajurit negari Tulkiseta nalika semono yang sepuh bapasan Pandhita Inangkung singgara anggebong dupa sak mustika liman gedene kendeng kebul nganti sumundring antariksa Sigrangasta cementi ingkang winatan cementi sawandiman tan kuwawa nadyan wis Kalimantan bangsane berdua bangsane jin setan pripayangan engglek-glek balongan tandang kang sapi anggoda tintaina para prajurit kalamun tok bisa kula tantes marane manungsa Bunjeleng iblis alat padha dicekat wah Gondo matur iki aja ana gondo manis gondo arum iki kebak jroning para senawati sak manggalaning yudha aja oleh mlaku aja oleh mlaku Gusti Parmantem dening para sepuh saya panas gondo batur saya panas omahe banter bedalan dejo aku ora kuat aduh panas kanca batur mbok kuwi mbok yo iki pangan yo mbok iki panganan kuat saya mbok aku ini lho aku aku ini sakit aku mbak
Panas cok. Ora kuat hawane panas cok. Waduh. Iki piye cok? Ayo. Ning awake dhewe kadung ketiban. Kewajiban senajan bangsane Cimono kuning ana pendhitane lho. Sakusno tinggalan dening pandhita nangkuk. Bangsane setan. Cacak ora kowo. Marang panasing oh metering siti kang minangka kebancatan. Pepek siji bangga siji lolos saka maning para sirwati. Sajak ana wong duwe sing bakal arepe nggodha karo aku. Bukan nggodha aja nggodha wae. Ayo rasakno. Tandang aku. Waduh. Waduh bojoanku. Ora kuat nampak jroning ati kanca. Wah. Wong kowe iki kurang ajar yo. Pitenono liya dina bakal amuk sak punjer-punjer wah. Waduh. Waduh. Ora kuat. Ora kuat. Wes. Sajak ning untuk diri. Sawane ningkluk ning isih lirik. Oh, kalung blok sampingan itu. Nalika semono ingkang minangka pungkasan. Jip. Ratu Jip. Ratu ning Gandul. Ratu ning bangsane Begasakan. Tampanono cemerting kowe iki lho. Wah, waduh kowe. Kowe. Senajan to sepiro sebab ing pedhot ora dadi daya makopo wae. Wong tuwa aja dadak kanggo kurang bodoreno. Ayo tamakno. Pirang-pirang kekuatanmu. Yen nganti bisa dukarke bendho-bendho kowe tak suwak. Ora dadak kanggo ring-ringo. Wargane aku pingkat sok kene aku to. Wah. Ya. Ini ana waduh dah. Ayo kanca atur. Wis ora kuat cok aku cok. Mundur aja. Ya. Dipenono. Ampanane ngene sepiro nikahan wong tuwa. Ayo. Waduh. Mutiar aku cok. Wah. Waduh. Aduh ya. Ya, sepisan maneh. Yen dikuat tak sambani. Ora kuat minggat. Waduh. Bedol saking Sasana. Pine supaya Praja. Sing ngebat jejiban sang Senopati sang Manggalan Yuda. Sigra kinubengan dening mantram ingkang pinodong dening para pinesepuh sang Winandita. Dadi kuat nampak jroning batin jroning lair nolo. Kuasa lemah tekan ngawur subur, lemah kerasan dadi subur. Ayo cok, diwiti setata maneh. Sang penahan wis kundur.
Ya,